Mbak Ainun. Mbak Ainun panjenengane Mbak ki jenenge kepanjangane apa Ainun Elizabeth Suginem. Oh. Ainun Elizabeth Suginem. Oh, apik malah. Nek Elizabeth niku sae, Mbah. Nek nek nggo Suginem ku lho. Kowe ayo ora apa. Turun nekku nek ning nggonku niku Suginem ki wong kurang kok. Lah kek aku dipadake wong kurang. Oh, dadi nek nggonmu ki Suginem ki wong kurang. Men digenepi wakamu. Halo Mbak Ainun. Selamat malam. Selamat malam. Nang sapa kowe muni selamat malam iki? Mas Yusuf. Iya, Mbah. Piye, Mbah? Apik to, Mbah? Gawanku iki. Mbok pisan. Digawa. Heeh. Iya lek gawa. Iki gawane jenengan? Heeh. Mbok pisan tak melu gawa nah. Nek gawan ki mangsaku nek ngene wong ewu kayak digendong nggo tenggok. Nek gawan. Biasane lho. Aku gendong kowe tenan jedol. Iso entuk durpres. Lho lah ya ora apa-apa ngono ki ya apik-apik bae. Oh lah iya. Ya ben diteruske Mas Pardi. Kepati Amar malam minggu karang gumo pancen rame. Mangka le nganggo jarik wae wirune limang nyari. Limang nyari ku ora semene ning semene. Limang nyari. Dadi wis sapa neh? Pak Pardi kuwi. Oh, Pak Pardi kuwi. Heeh. Mula wah janis. Mongko jarike lecek kaya di kemanjaran. Iya. Ya, mangga, Pak. Pinasu tapa bingung ora bisa turu kelingan sliramu. Iki ora tekan nadane ya guys. Ora apa-apa. Wah. Iki aku nggawa penyiter saka Yoja, Bu. Oh. Sapa ta kuwi? Kuwi. Oh, Sekar Jinil. Wah. Apik ngono penyitermu, Pak. Apik karang bayarannya lawe. Iya. Heeh. Penyiter karo pengrebab iso dumpyuk kuwi nek ora beliau kuwi ora. Lho lah iya ben dientake Pak Pardi mau pas pinesu aku tersinggung. Ah ngopo? Pas nggon sune di nganggo digaske mau. Iya. Oh, ora aja tersinggung kowe ngono kuwi pancen watakane nesu kowe terusan. Ora, moh maem. Ora. Aku jane bengi iki ya katut. Ning gandeng aku latihan ki gak iso rawuh. Dadi aku ditokke saka grup. Nesu moh maem. Ora bune. Iya iya. Ya men dintekke Mas Pardi ya, Pak E. Iya. Amar
matur nuwun. Iya. Mangka pengempule apik. Oh, handal. Iya. Pengenonge saya kaya wong numpak sepur. Ngarep mburi. Iya, pengempule ya iya. Handal. Pokoke saya sing mbonang kae teko ditelat-telatke golek alem. Iya. Dan kementerus kae sing mbonang kae Pakmu. Iya. Sowan ning Laladan Karanggumuk siji awake dhewe ngaturake kula nuwun Pakmu. Iya. Ngersani warga masyarakat uga ingkang nimbali awake dhewe bengi iki saka keluarga besar Karang Taruna Tunas Bakti Manunggal. Iya. Ingin wis kepareng mengadakan penutupan perayaan milad ke-12. Weh, wis tua ya? Iya. Ya wis suwe nggone nindakake sarta nggone ngedeke paguyuban Karang Taruna. Ya iki anggotane sing nyekel ceret iki salah sijine. Matur nuwun wajan cah nom-nom sak umuranku, sak kakak kelasku ning padha brajak nggone temandang. Walah iya, heeh. Mau pas dur prese wedhus akeh dicencang ning pojokan kono kae. Wow, aku jan kaya tuwuh krenteking tekadku bune. Lah iya. Mula terus ya kuwi sing nylentrem kuwi kupon voucher undian ambek selawe kuwi mau dituku. Sangka ben piye carane ben entuk. Ben nambah. Lah sing bejo ya asistenmu kae entuk sabun kae mau wae. Yo men go nyabun. Wong asistenmu isih legan. Heeh. Sepisan melu mangayu bagya nderek bingah sarta ngaturke panuwun wondene kok awake dhewe sing pinercaya bengi iki minangka dadi wakile para keluarga besar Karang Taruna Tunas Bakti Manunggal. Iya. Nutup perayaan ulang tahun Karang Taruna sing ping 12 tahun. Wah, dongane kanggo Karang Taruna Tunas Bakti Manunggal apa, Bu? Dongane ya, Pak. Iya. Sak pungkur iki tansah kompak. Amin. Tansah ngrembaka. Amin. Dadya tolak ukur Karang Taruna paguyuban sak liyane Tunas Bakti Manunggal ing Karanggumuk siji kene. Amin. Merga nek kinerjane apik Karang Taruna Tunas Bakti Manunggal kuwi duwe program sing luar biasa. Kuwi engko terus dienggo conto liyane. Dienggo pedoman. Ya, engko tolak ukur terus wimengko berlomba-lomba dalam kebaikan. Iki rak uga sisan dene menyongsong 17 Agustus kemerdekaan Republik Indonesia. Iya, iki ya mesti akeh kegiatan-kegiatan sing ditindakake dening para keluarga-keluarga besar paguyuban Karang Taruna ing sak kiwa tengen dusun Karanggumuk kene. Bener? Iya. Kuwi dadi tolak ukur ya, Bu. Lah iya, dadi tolak ukur, Pak. Mergo nek ngene, programe apik ya kaya sing tak aturake, programe apik. Wah, engko terus do merine iki ora kok sengit ora. Ning merine iki tuwuh krentek. Wah, kae elok. Karanggumuk siji Karang Tarunane Tunas Bakti Manunggal penutupan ulang tahun bae wayangan. Nah, aku terus kok do melu-melu terus turunan wayangan. Iya, iya. Ning ora kudu wayangan, Pakmu. Nah, terus wayangan kuwi abot, tegese abot kuwi nek ya nuwun sewu saiki iki kawula muda kuwi nek oke-oke ya pancen karo wayang kuwi urung mat. Ning tak akoni nek Karanggumuk siji kene Karang Tarunane padha seneng wayang. Heeh, ketitik deleken. Kowe rak nggawa kanca-kanca saka nglipar iki rak ming wong 13. Iya, sisane saka kene. Wah, iki anak-anak hebat-hebat kabeh. Iya. Kae sing ngasta saron nomor 6 kae. Sing ngasta saron kae Balmon. Kae anggota karawitan apa iki Laras Manunggal. Iya, iki nyawiji kolaborasi Laras Manunggal dan Ansor Laras. Lah iya. Kae iki sirku tak kon lungguh ning cerak drum men kaya Kakang Adi karo sing ngedrum kaya. Lah iya kandhane. Wong dek disusul nang kepek kae. Sing ngedrum kuwi omong, "Wah, piye Dik? Sehat, Dik?" Terus gitoke diusuk-usuk. Lho ngopo kok tok kapake, Mas? Cengelmu nglendut.
Ya ora kaya ngono. Lah ora, iki guyon. Ngene iki ben awake dhewe, ben kanca-kanca kabeh kelebu aku sampeyan kuwi akrab karo anak-anak kene. Luar biasa ning atase ming latihan pindho wis wani pentas ya, Bu ya. Lah iya. Ndak ngejo nek aku njaluk tepuk tangan kanggo anak-anak laras manunggal. Luar biasa. Sok kek ben digolekke bantuan fasilitas gamelan sing penak, syukur perunggu. Amin. Ya wis pokoke dipasrahke karo ketuane Karang Taruna, pasrahke karo Pak Dukuh, iya, karo pengasuh anak-anak penjerane Lek Yanto to, iya Lek Yanto Brintik kuwi sing tansah bendina para anak-anak kanca-kanca laras manunggal digitik. Iya. Wah, mula ya kanca-kanca ki wis kebal paidu nek karo cemokane kanca-kanca. Lah kuwi ndi? Oh biajiger. Kok sik to Mas? Aku ke jane aku ya kon dandan. Sapa Lek Yanto Brintik to? Aku ya dikon dandan karo dalang ngene. Wah wis ora sah. Aku engko ndak kegut karo sindene sing saka nglebak. Iya, aneh-aneh. Dongane mau wis dipisungsungke uga katentreman sumrambang ngersane warga masyarakat Karanggumuk siji Pakmu. Amin. Sak pungkur iki awake dhewe kabeh kanca-kanca lan warga masyarakat sak pungkur iki manggya widodо, manggya rahayu ora ana alangan suwiji apa. Amin. Sedya mula saged sirantek ketamlek cemplung gedung kendang kintir kali kesintir keseser rambel silang musna kecocok suca tunggak kayu jati donala ya tulak sawan Bali dalan. Sedaya warga masyarakat ing Karanggumuk siji kabeh wae tansah pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem ora ana alangan suwiji apa. Allahumma amin. Ana ingkang nandang lara paribasane kadas kurap gatal jamur lan sak panunggalane watuk pilek ngregesi paribasan donganin Pakmu. Iya. Ditapelin jet mampet brudul ngepet king sesawuri sarem lorem tun cepila mbak abang ilang demit ora ndulik setan ora doyan. Wis pokoke dongane tentrem kabeh mung kari manggih katentreman iki bengi iki suka parisuka awake dhewe sineng kuyung dening panjenengane Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem. Heeh. Wajan aku pekewa karo Mbak Niken. Lah ngopo? Tombok gares. Ya ora apa-apa wareng wis apa kesalahan teknis. Ha iya, garese kena angkong kopah-kopah. Iya. Jare bali saka wayangan terus disontekke semelang tetanes. Iya. Ya semoga-moga ndang sehat. Iki ngene Pakmu. Piye? Kita wacake narasi. Wah, jan undang-undang. Aku diparingi narasi akeh. Padukan Karanggumuk iki ngene, merupakan padukan yang ada di Kaluran Karangrecek. Wis genah apa kaya ngene ning Kelurahan Pathuk. Lah iya. Sing dipimpin karo Pak Dukuh, panjenengane Pak Mardi. Wah, elak. Wis ngasta bawat kaperintahan ing Padukan Karanggumuk siji iki wis meh 26 taun momong warga masyarakat. Terus lah Karang Taruna Tunas Bakti Manunggal TBM hari ini merayakan ulang tahun yang ke-12 di mana iki dipimpin Karang Taruna TBM iki dipimpin karo Mas Elian yang mampu bersinergi dengan lembaga padukuhan dalam kemajuan Karanggumuk 1 dan umumnya Kaluran Karangrecek. Slogane mau wis diaturke karo Mas Eli. Resik kampunge guyub pemudane maju desane. Lah tema tahun iki dalam rangka perayaan ulang tahun ke-12 Karang Taruna mengambil tema tuwuh lan migunani. Mergo apa kok njipuk tema kuwi? Mergo setiap tahun kuwi pendak tahun mesti Karang Taruna kuwi anggotane tambah. Tegese tambah sing enom. Mesti setiap tahun ki ana sing lulus sekolah terus ana sing kuliah, akeh uga sing lulus sekolah terus kerja, nul ya ora iso berpartisipasi dalam kegiatan Karang Taruna. Oh, mula slogane tuwuh lan migunani tegese Karang Taruna TBM iki uga menumbuhkan generasi-generasi Karang Taruna baru sing mengkone bakal menyengkuyung lan bareng-bareng bangun marang Karang Taruna munggahe padukan Karanggumuk, munggahe secara universal sak Karangrecek. Amin. Mula nek to sawang mau ning sing padha nyambut gawe ning Jayengan Karang Tarunane ki rak sak angkatanmu. Oh iya. Iya, wajan. Andek punah ki sing Jaipang wis bungai mau. Iya. Kaya kidang weruh macan. Ya wis kaya ngono kae nek sing Jaipang kae pancen garangan kok kae.
Iya. Matur nuwun iki disengkuyung anak-anak. Iya. Iki narasine ora iso tak aturake kabeh ya krana gemeni wektu dirawuhi saka para tamu undangan ing antarane penjahipun Bapak Heri Nugroho SS minangka wakil ketua DPRD Gunung Kidul. Pak Heri ku ya ketua Pepadi. Iya. Pak Lurah Kelurahan Karangrejek dalah pamongipun, Pak Dukuh, Pak Mardi matur nuwun, Pak Babin dan Pak Babinsa dan Pak Babin Kamtipmas uga matur nuwun donatur dan sponsor acara menika uga disengkuyung kalian panjenenganipun Rama Gunarata Gunatali Jendra. Ya mung imane kepara ora kepareng rawuh ya ana urusan. Heeh, panjenengane kuwi arang mapan ning Indonesia, ajeke mapan ning Eropa. Iso kaya penjane Pak Gunarta elok sapa? Ayo dapurmu ki lho, Bu. Iya. Kowe iki ya dongane ya kabeh disengkuyung apik. Heeh. Kowe aja kaget, Pak. Piye? Ngopo iki kok sing tak jak ki kowe iki ngopo? Kowe ora sah kokean takon wong semene wis ngerti kabeh. Iya. Malah urung nganti nuju hari 7 dina ya anak wedok ya kancane dhewe wis ndisiki sowan. Iya. Iya, heeh, wis aku wis ora iso omong apa-apa wis. Aku wegah. Pokoke awake dhewe bengi iki ya mung nyuwun ngersane warga masyarakat Karanggumuk. Ayo bareng-bareng ndongake panjenengane Mbak Yoga Purna Asmarawati. Aku ya isih urung percaya, seprene aku isih urung percaya, Pak. Iya. Ayo disuwunke donga ngersane warga masyarakat, sesuwun ngersane Gusti Mugya bagya mulya tentrem nggone manjing alam kelanggengan. Iya, kabeh sing ditinggal tabah, kabeh sing ditinggal padha kuat sartane sak pungkure iki wis pokoke kabeh isone wis aku ora iso omong apa-apa, Pak. Iya ya wis ora aja diteruske, sing penting warga masyarakat kasuwun nderek bela sungkawa, Bu. Iya. Ndongake panjenengane Mbak Yoga almarhumah tinampa ngersane Gusti lepas marane jembar kubure. Amin. Seda kanthi husnul khotimah. Amin. Yo, Mbah Baut aku tak jan aku ki selama kedina kae seprene ki urung guyu aku ki. Jujur, Pak. Aku tak weruh wewujudane Mbah Baut ki aku tak guyu. Iya. Sepate apa, Bu? Perahu layar. Wedyan. Iya. Nyawiji kalian ansor laras dalah laras manunggal bocil-bocil. Ya. Ya monggo Mbah Baut kalian Mbak Niken semoga. Ngapa, Mbak? Nyiapke. Oh. Kan sebentar lagi Oh iya, bentar lagi upacara. Oke. Coba. Balik kono. Iya sing cetha. Lah sing abane ya ora cetha kok ya, Mbah. Kaya Kira ki malah ketinggalan. tak kira kaya petek peleren. Yuk. Sing abang kok bae. Kene bagi ku senengane. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Mas Dalang. Nggih. Sehat to, Mbak? Alhamdulillah. Kula nyuwun pangapunten. Wah, mboten sak dibahas sing Mboten salah jenengan. Lah pripun? Sing salah si angkong kok. Sing salah niku ngopo kok angkonge dadak nggawa niki. Nah, Kuwi iki pertanda nek angkong ora trima karo aku.
Sementara iki aku tak sia-sia. Oh, ngono Aku to. kesempatan bales melonyoh sikilmu. Aku sih duduk manis ya. Wong senengane seneng to. Ya iso neka-neka. Wong seneng. Lah iya. Nggih, mboten usah dibahas ingkang baken. Wong nek sing jenenge semua pekerjaan itu ada resiko. Ada resiko. Iku mung mlecet sithik. Nggih, mung mlecet. Tungane muga-muga diparingi sehat Amin. Bagas wae. Amin. Pun garing to, Mbak? Wah, gareng aja didol sisuke. Padake kacang wae. Padake kacang. Gareng iku didol saiki malah. Senengane. Sing magel niki. Sampun, alhamdulillah Nggih. sampun. Alhamdulillah. Saged nggih makarya. Nggih, alhamdulillah. Jan menir-menir. iki dereng saged. Nggih. Saking butuh. Wingi niku ana penyanyi kok ngetan. Ketoke langgam kok kepiye iki aku. Nek jaiponge meso dadi iso ngepasi lho langgam halus kok. Ya jamak. Ya kula sing genah kula njuk ngapura ya Mbak Niken ya. Mboten napa-napa. Kabeh Oh. niku wonten resikone. Nggih. Wis pokoke ngodino. Kula nyuwun mapunten. Jenengan ya diparingi sehat Amin. Bagaswara. Heeh, sedayane. Telepon-telepon iki lho Pak. Heeh, Wingi telepon aku video call sedina ping 7. Nakoke sikilku. Heeh. Lah mbok maune sikilmu ki terno mrono. Timbane kurte-kante kon kirimno sikilmu. Wah aku jan rumangsa, wah keparat tenan ya aku kuwi. Ampun ngoten to. Pak Wah niku salah satu skenario yang luar biasa. Nggih. piye? Lho gawe lukane angel lho. Lah ya sapa sing gelem digawe luka ya? Mbak? Nah, Mboten enten. Meng kula sing dadi ditario ya ora Oh, gelem, ora gelem. Ah, nggih. Sing penting lak sedaya lak sami sae, sehat. Bener anggeler. Dungane ngoten. ora mangsani umur. Lebih yo nek karo ponakanku ora teplek-teplek. Remacami sing nampa piye kowe ku? Lah iya ya. Alam-alaman. Lama-laman. Apa ngene ya isih enom kok Mbak Niken ki isih enom Nomong kok. nembe wingi le tanda tangan kok. Ngenomke angsuran nek kowe. Nggih, kula nuwun. Ingkang baken sowan mriki wonten ing Karanggumo. Karanggumo setunggal. Karanggumo setunggal. Mbah Baut kancan Mbak Kaping-kaping Niken. ditimbali Nggih. warga masyarakat mriki. Nggih. Jane to, jane. Saking makaping-kaping ditimbali ki sik ditimbali ki jane goraku. Saking tresnane warga masyarakat ki jane goraku Niken Sarintem. Lah kok jenengan melu? Sing ditimbali goraku, sing ditelepon goraku. Kok jenengan melu? Ya ning berasa ngono. Aku ki sapa? Bojoku. Kepala rumah tangga, Iya. kepala keluarga. Iya. Saben-saben sing didembali kowe. Heeh. Nyatane. Ngopo? Wingi kowe ning nggon banek. Kuwi lho. Bang, ya Ah, ning nggon banek. bang. Ning bang. Aku ora teko ya ora cair-cair kok. Barang anu kepala rumah tangga yang bertanda tangan terus cair. Aku ki ya penting nyok. Ngelokke aku nyuk. Karo bojone kok kaya ngoten. Nyoknya. Oh. Maksudnya ki Romantis. romantis kok Heeh. ora tau padu. Ming sementara niku kula pisah ranjang. Loh. Lah, masalahnya apa? Mboten ten masalah. Kok pisah ranjang? Lah ming cilik ranjang niku. Oh. Mboten sedeng nek wong loro. Oh. Kepren ten ngisor. Dadi Boten muat. Mboten muat. Kula pisah ranjang enten ngandhap. Nggih ming kala-kala niku gentosan kula enten ranjang niki enten ngandhap. Oh, kan. Nggih, Kang Baken derek Mangayu Bagyo. Menika adicaranipun Milad Karang Taruna TBM. Milad TBM. Milad Tunas Karang Taruna TBM. Tunas Bakti Tunas Bakti Manunggal Manunggal. yang ke 12. Hari kok 12 ngeten. 12 Yang ke 12 kok ngeten? 12 Ampun ngeten. 12 kurangi papat piro? 12 kurangi 4 Iki. 8. Ah, ya iki sing papat lah sing 8 mbah. Wis. Oh. Ngono. Bener aku iki yang kelima dipaidur penonton. Lah mergane Lah gur papat setengah aku. oleh drijimu ilang situ. Lho yo pokoke kita Separuh kaya kita yang kelima. Mboten lha niku mung papat setengah. rimpel sih. Aku yo yang kelima ngono tetep penonton. Mboten lha niku. Berarti ra iso iklan antena no. Ora iso. Pakai yang beginian. Don kurang nyaut tak ngene iki. Pakai yang beginian. Ora nyaut. Wong sing isor ilang. Derek Mangayu Bagyo, derek Binga kagem Karang Taruna. Luar biasa. Nggih. TBM. TBM. Karang Taruna di ujung niki ngagem ringgit pacucan. Nggih. Luar Karang biasa. Taruna seneng uri-uri Budaya Jawa.
ngene Ini biasane. jeduk-jeduk kicau mania. Tapi karang taruna ini luar biasa. Mergane Lah, nguri-uri budaya budaya. Jawa. Aja ditinggalke tradisi adat istiadat Jawa. Nah. Jawane ya dienggo nyatane Karang Taruna usul sesuk wayangan nanggap Mas Dalang sing kondang sing pirang Amin. Mas Yusuf. Terus penyanyine utawa dagelane sesuk Mbak Niken Sarintem karo Mbah Baut sing miring. Miring ke piye to? Mbak Niken Sarintem karo Mbah Baut sing miring. Lah berarti wong loro miring kabeh. Wah wong aku. Keseki regane lho Pak, regane miring. Aku miring malih Bersahabat. kene sing Lah jenengan karo Mbak Niken ora ya wis kaya warga kene saking seringe ditimbali Lah, pentas neng kene berdua kuwi. Kula niku tenan setu sore mesti mriki. Ngopo? Mendeti gresek. Lho ya ora apa-apa, barang halal kok. Bisa. Niki jane Alhamdulillah, arep kula nek ditimbali dibingung. piye mriki ora tau hitung-hitung. Lah Tenan, pripun? Pak. Estu niku. Astu. Sekseni bumi langit. Nggih. Nggih. Paringi si akeh alhamdulillah. Nggih. Iya. Sithik. Kepiye nek sih? Wah, mboten tahu kula matur kebangetan mboten. Lah terus Kula ming WA. Nah. Niki leres napa mboten? Ngeten niku kula mboten nyebut. Padha mboten. wae seneng. Lah pripun? Anu ming tanglet mawon aku. Iki dongane kanggo Karang Taruna Nah, TPM. dongane. Kagem Karang Taruna. Napa niku singkatane? Tunas Bakti Manunggal. Tunas Bakti Manunggal. Heeh. Semoga tetap berkembang, jaya, bersatu dan sukses. Amin. Soalnya yang penting suksesnya niku. Dan guyub rukun Lah iya, dijaga. iso sukses. Lah iya. Ya umpama aku klumpak-klumpuk lho Karang Taruna nggon aku. Arep kene wis 6 tahun urung sida-sida iki. Padahal ku nang ngrong ngono kan ya. Ning yo Soale ketuane jenengan. ya ora apa-apa ning tak sewake nyumanja. Bisa Elok. dilarang ki Elok. nggon aku nang ngrong. Takon mundur ngene iki yo. Baline maju. Nggih, nyastaken dawuh. Nggih. Nyuwun donga kesehatan, doa kesembuhan untuk pun Pak Triatmadi iki minangka pembina dan penasihat Karang Taruna Tunas Bakti Manunggal sing sakmenika nembe menjalani masa pemulihan kesehatan Mbak Niken. Oh, ngaten. Pak Triatmadi daleme kidul mriku. Pak Triatmadi Nggih. kang nembe gerah. Nembe gerah. Mugi-mugi ndang-dangan. Amin. Nih cara carane lagi didangi. Nggih. Bismillah. Tanduran didangirke ora Nggih. sangsaya ilang ning sangsaya ijo ruyu-ruyu. Amin. Muga-muga mangke sak sapunipun pun dangir Gerah. lakon menika gerah Nggih. mangke sak sapunipun sagedangan lageng saged gesang ingkang kadicahe. Amin. Nah, Amin. karo Ulih benjenane jati uni. penyaipun Bapak Heri Nugroho SS menika ugi nembe masa perawatan kesehatan Pak Heri. Oh, Pak Dewan, Pak Nggih, Heri. Pak Heri, Pak Ketua Pepadi. Ketuane dalang-dalang. Oh, nembe gerah menika. Nggih. Mugi ndang Mungkin enggal pinaringan sehat. Biasanipun Pak Heri, Sehat. Pak Dewan menika nggih. Nggih. Cok anu napa ngampi-ngampi awake dhewe Nah, ya Bu. biasane nggih Sesuk kersa mungkin berkali seniman maju. seniman iki Ngaten. mugi dadangan Pak Heri pokoke sehat selalu. Sehat selalu, sehat Semangate. Bagas Waras. Nggih. Luar biasa. Remen nguli-uli budaya niku Pak Heri. Leres. Napa-napa Iya. saged kok niku. Ketua Pepadi, pedalangan. Ya, suka parisuka tetembangan mesem guyu bareng-bareng. Wonten Mbak Niken Sarintem kalian Mbak Niken Raflesia apa Mbak Niken Asia. Mbak Niken Asia. Ya diaturi jumeneng. Semangat, semangat sayangku. Yo. Masa-masa masa jadi pleraki. Masa-masa jadi playai. Aku tinggal aku kudu ngerti cara. Ojo ditinggal kapri platen dadi murah. Yo sing eling saya Wilujeng dalu nok niket jenenge padha. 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 Jadi jelek coba nek jelangan Ken. Ken Nah.
Piye Mbah? Loro iso ngayahi. Bedake kepiye? Ya perlu dopeng iki. Loro ya. Nik, ngene nik. Nik. Hah? Nah. Resiko wong bagus ki yang ini. Lah kira-kira mampu mboten nek loro. Aja ngira umur semene iki malah medeni. Tenang. Medeni iki lho piye? cerita neka-neka ki umur semene iki. Mergane kadang kene iki sok. Lah nek ngerti kok ngene ora wow. Aku sing tak enteni iki. Iki sok nyepelake ngono to. Mbak Niken sehat selalu. Nggih, Mbak Paun, Mbak Niken Sarinten. Nggih. Umpama dadi anake dhewe wangun. Wangun ya, Pak. Iki ketoke kene di bapak kok ngene iki ya trimo minggat. Ya ora Ora to. Aku nek trimo. ndek bapak ngene iki bubuke karo bapak. Piye Mbah? Masuk Mbah. Oh tenang aku istighfar kok. Istighfar aku. Ora ya langsung tak singgetke bapak. Tak singget nggon kandang buri kae kok. Wong pecuripe ngepres mbek gak nang jero drain wae kek tutup ana. Wong gawe kamar siji wis ora ning nggon karep nyinggetke meneh. Semprot ngedrem Senengane karo anake dhewe kok. Ngaturke sugeng dalu. Nggih, Sowan Mbak wonten ing Niken. Karanggumo. Mau yo wis jaran ya Mbak Niken ya. Numpak jaran. Iya, iya, Cep. Aku betul lho ora melu numpak jaranmu. Lah Lah piye, Nek Mbak? yo melu numpak sikil mloromu kek numpak jaran kepenak. Ya urung iso ngono. Kaya wong bar supit kae terus nek cara mbiyen rak bar supit terus ditumpakke jaran. Nah, nggih. Tradisi ngono Mangkat kae. jepit yo numpak Oh. jaran. Jenengan ndek men pas bar supet ya ditombake jaran. Iya. Ning wong jarane tanggoku didol gek gur jaran kepan. Dadi tekan telaga kene malah kesel dhewe aku. Jarane kadung didol, monggo diuni sesuk nek supet tak dipake jaran. Gek gur Monggo. jenenge jaran reok. Monggo ning dalan nglangkai telek, nglangkai apa-apa. Nang telek. Wah, Terangane telek ki landhep. lah Lho bareng jet aku langsung jinjit ngene. Wong niku Ora enak rompo ki telek iya telek iki aku. Nggih, monggo Mbak Niken. menika enten anu Mbak Niken. Mbak Niken sing iki nggih. Oh niki Mbak Niken Heeh. sia. Men gampang ki piye ya carane bedake Mbah? Niken A, Niken B. Oh Niken Aku A. niken kene tem ngono. Oh. Sarintem. Oh ya. Sarintem. Jenengku Lah yo kok nyulang. Lah kan sarintem to. wis tak tutup-tutupi kok lho sido teme metu. Lah Mas Sulis ki nyelok aku iku urut. Nyelok kaya tem. Oh iya. Lah, wis Anu cocok. sar ngono no. Sar kok dikira sing tukang kae. Nang pantai kae lho. Tim SAR. Sarkem. Apik tem ya. Apik. Ayo ben ora bingung ngono. Nah, tak kenah temen nang kono Mbak Niken Sarintem maksude. Nggih. Wonten menika request Mbak Niken. Nggih, napa requestipun? Mbak Niken sing iki Nggih, kae. nggih. Kula yo tak Mbak Niken sing ndi? Sing jenengan. Heeh. Oke, saking Pak Gunarto. Oh, nggih. Nyuwun lagune Imbangono Katresnanku mawi bawa jangkep. Pak Gunarto Pak Dalang Jepang Iya. yang lagi viral. Iya. Wah, Pak Gunarto mirsani ternyata. Sugeng dalu Pak Gunarto. Iya, sponsor utama. Sponsor utama. Nggih, Donatur. Suluke nganggo basa Inggris penjenengan Iya, ngasto. beliau itu suka Nggih. mayang di Jepang, di luar negeri. Jepang nganggo nemayang ning ngasto ning Jepang ya sule nganggo basa Jepang. Weh. Watashi wa nata ngono kae. Oh, Jinomoto. Iya. Hai. Ika. Arigato. Anu. Mbayangke ngomong karo kakek. Gak aku yo tau buka ya aku ki. Nggih, matur nuwun. Aku yo diomongi Sulis kae buka apa aku yo buka. Bablasen aku bareng diomongi Sulis ki. Bernyanyi dengan kakek. Iya, ini ya. Aku tak dadi peran suami berangkat kerja. Ayo yo. Sabar. Monggo. Saben dina mangelamun Dia jeng garwanipun Kak. dawuh Kudu kowe. Kene. Nganti kaya bakso. lah bojone jenengan kan iki to bojone jenengan kan sing kuwi Kan sing bawa kowe cara-cara ki grandungan no.
Gandrung. Gandrung ora grandung. Gandrungan. Aku cara dadi satria ana sementara ya. Iya. Ya ikhlasno lah rai kok ngene iki tetep satria ki. Aja satria. satria dadi apa? Raja wae raja. Raja. Raja kek engko bedor. Gek Lah kuwi sing marai aku bangkrut. Kur gara-gara kancane kucing iki dadi tetekan aku. Terus kena Angan marang Iya diberkahi dirawuhi Pak Parman juragane Dele Oh nggih. saking siraman. Siraman. Parman. Biasane Pak Parman ki nyawer. Nggih. Ning menika monggo Mbak bawane. Nggih. mbok menawi dereng wayahe. Ah nggih. Bapak sik pegel-pegel terus. Kok iso? Parman terus. Pak Parman kok Parman ki tegese Asmane. luluran ngono. Oh tak kira ki yang anggere pegel karo Parman aku ki. Parman. Walah ut. Urip bebarengan. Atur nuwun. Jenengan ki nek wong bawa kok mah merenung kaya wong klarifikasi. Lah kula ki yo. Tegese nek bawa ki ampun Gatek. diganggu. Ning kula Jane kepengin ban ngene iki mbayangke ketoprakan kayak aku dadi ming bayangke. kowe gandrung ngono to, Pak? Mm-mm. Yo gandrung aku wae lho. Warna horan aku. Engko tak WA wae aku ya. Gandrung ning WA. Tak WA wae aku nang kene. Gandrung WA ki yo ora mengena. Ya, nek justru awale yo ngono kuwi, kayak lagi mengena. Sok kadang ki WA ngapusi emotikone guyu ning jane atine nangis. Iya. Lah ya kuwi delok-delok sing maca. Sing maca seneng ya seneng. Lah ning sing maca bingung karo tulisane seneng ya ngopo iki. Gur Padahal marai. tulisane ngopo iki. Ah. Ini serane kono bengeng ngopo iki. Gur marai asam lambung ngono ki, Mbak. Iya. Iya. Ini story ini asam lambung. Iya, alhamdulillah sing di lambung, asam sithik ra apa-apa. Atos men lho, Mbak. Lha ora lha kepiye to lho umum napa mau kena asam lambung wong ya jenenge nyambut gawe rino wengi. Nah, Mangane ora teratur. Le bubuk kadang ya terlalu malam. Iya, betul, Lha to Mbak. awan kudune istirahat kowe ya ngene terus. Soale anu, sembrono. Soale HP niki ora ono alarme, Mbak. Oh. Alarmku kan biasanya jenengan. Heeh. Sudah makan belum, Beb? Ngono biasanya alarm HP-ku. Nek iki ra Ini rano. alarmnya kan rano. Mbu alarme. Ono Dek, oke Dek. Lah kuwi sing masalah dadi asam lambung iki kokean masalahe. Keter ya, Mbak. Dak aku terima orang di HP wae aku ndak aman kamu. Ayo nak terus ke. Tekan endi, Mbak? Tekan perapatan Karanggumo. Karena aku mau nang. Apa teka lan pon kakang hatiku ra bisa lali
banget. Aku iku ngono ra adik-adikku lho. Ngapa? Miyoga karo do sinau. Lha kudune jenengan isin lho, Pak. Lha ngopo? Kae sik bocah cilik-cilik wis pinter gamel lho. Lah iya. Lek jenengan iki ngopo isone ngopo? Jenengan iso apa ora, Aku Mbak? ki nek kokean isin ora entuk pangan. Aku ki iso mangan mergo ora ndisin. Oh. Wingi Aku kan aku nek isinan lho modar aku. Trimo ora ndisin aku cepet entuk pangan aku. tur ngisin-isini. Ora ndek malu berarti jenengan. Lho nak gue nak Dukane Pak Lurah lho, Pak Lurah negari. Pak Lurah, Pamit ya Pak Lurah. Kowe aja Mbak Nika aja celemongan ngendikane kok nek diopeni Pak Lurah mbuh lho. Ya timbangane nek sing ngopeni lho. Kan ya karo tawa. Alah Kok ndak didodol pitik. jane iki yo akeh sing kepengin ngopeni kowe iki. Ning abot Kok abot? weh lah paling ora yo sertifikat 3 bablas Sertifikat. sertifikat kok yo trimo tak ngopeni sarinten modal gunung ngiringan wis mantap. Oh iya, jenengan daleme kidul ngono kok ya, Mbah. Iya, kidul Ndek kono. gunung. Lah, ndek gunung. Ndak ngejen apik nek. Giring-giring. Ayo Mbak. Nggih, Monggo, langgengipun Mbak. imbang ana katresnan Kagem Pak Haji Gunarto Guno Tali Cindro monggo. saben dina mangalampor jroning sepi sampun amung tansah katulung wawayangan mudhok nang mas wong bekos Tembang menika karyane sinten, Mbak? Pak Ki Susilo Tengkleng. Nah, kakake Mbah Jalan. Daud. Persis ngene Nggih, kali. nggih. Mirip-mirip. Lho niki jane aduh Pak Susilo. Nggih, heeh. Ning kula sing mboten Yesus Susilo. Kok Pak Susilo. Ya kula mboten Yesus Susilo. Belas nek jenengan iki. Belas. Hari Tengkleng tok ora ndek Susilo. Kula niki men tengklenge. Mboten Yesus Susilo. Duwene Lah sisu. niku kagungan Susilo dados dalang laku. Nah. Yesus Susilo dadi peluwak, pelawak, Pelawak. Peluak. Mangga, Mbak. Linalitan bisa lali saya rujet hati lalengane wong kados tansah kumantel ing pademing netra Alus yo Pak. Aku latihan tak latihan karo nok Niken Xiao. Yo. Iso alus ngono kuwi. Wah, Wingi aku dilatih ngono kuwi gur bekos. aku halus malah bahaya. Lali. Ngono ki gur bekos. Lali bablas. Bablas lali. Ayo Wis Nak. basi ke dhewe-dhewe. Iya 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 iya. Nah, Katresnanku piye Mas?
Katresnanku piye, Mas? Wow. Kok wow lho? Gandrung kok wow. Monggo Mas katresnanku bebasane cantik Matur suwun. Mbak Niken Mbak Niken. Mbak Niken siap. Nggih. menika wonten Nawala. Nggih. Pak Dalang. Dalam. Menika wonten Nawala saking Pak Tarno Rejo sing nimbali lumantar WA awake dhewe, Oh. sing telepon, Nggih. jarit yo WA jenengan. Nggih. 5 yuta apa 6 yuta kae? 8. Pak Tarno ki Pak WA Tarno ku WA aku pertama ki 8 juta. 8 juta. Let setengah jam dihapus. Oh, Setengah jam ki dihapus, Cuk. Maaf salah kirim. pesan ditarik. Nggih, iki ngersake lagu Podang Kuning. Ngono kok. Ngersake lagu Podang Kuning menika sawerane saking Pak Joko. Oh, Pak nggih. Sujaka terima kasih. Pak Sujaka. Terima Pak kasih. Barokah. Nggo Mbak Niken, Mbah Baut ora sah dikeki. Ora apa-apa, rezeki ki menurut kebutuhan masing-masing. Nggih. Kene dene 200 wong angsurane ki 750 kok iki cek golek akeh. Matur nuwun transparan keterbukaan. Oh, nggih. Pak Dalang menika saking Pak Joko. Nah, Lah nek diparengke kula ana sing nampa jenengan. Lah purba wasiso teng Pak Dalang. Oh, ngaten. Akhire pun kula serahke jenengan bruk ngoten. Nah. Perkara jengkeke kula napa mboten Nah, nggih. niku. Sing penting lak pun kula serahke mriku. masalah niku niku mboten jenengan pikirke niku masalah niku. Niku yo kek make kono. Iklan kok yo. Iki nek tak gawa terus tak cake nggo tuku konsumsi apa rokok apa-apa. Gur marake cumleng ning sirah wis nyoh. Alhamdulillah. Nggih kula niki. Nggih. Estu. Nggih ngeten mawon Oh. kula sik niki jenengan sik niki. Oleh wasis nyo biasane wendremis kok. Oh lah nggih. Ah ngono Jenengan kuwi. amplope, wis Ora rampung. tedeng. Ora apa-apa, pancen wajibe wong lanang ya ngene iki. Apa-apa ki entuk bungkuse. Wajibe wong lanang ki nutupi kekurangane wong wadon. Lho, Terus? nek terus-terusan ngene iki yo kan. Apa-apa korban nutupi apa-apa korban. Lho prayoko jero. Tenang lho, tenang. Nek digawa aku ki pinter memanajemen keuangan juga. Ini tadi dari Buduko Karangtengah. Iya. Bu Rani, Mbak, Durpres kambing dari PT ku. Namanya PT Telemedia Cakra Nusantara. Oh, gitu. PT Telemedia Cakra Nusantara. Nggih. Ya, bergerak di bidang kuwi. Wifi ki lho Mbah, wifi. Nah, internet. Kuwi pelanggane. Oh ngono. PT Telemedia Cakra Nusantara. Lho angel. No pelanggan kok angel. PT Matur nuwun, Pak. PT Telemedia. Pak Duko Hari nggih. Nggih, menika salam kagem warga masyarakat mriki, Pak. Terus ora nyebut aku pokoke. Wifi ngono aku. Nah. PT Telemedia Cakra Nusantara. Nggih. Ya, baik. Saweran wis ditampa ya. Nggih, Sing nggih. tabah ya Mbah Baut. Nggih, mboten napa. Jenengan angsal garwa ndelalah garwane jenengan pinter golek duit. Nggih, kula Dadi- niku nganti tobat kok leh bojo kula. Lah, pripun? Wah, bojo kula ora pinter golek Lah, duit. nggih. Walah, duit tak kena ndi-ndi yo ketemu kok. Lah, iya. Tak kena njuron sepatu, mbek neneng anu kalau jengkinge sida digedhoke. Tegese pinter golek duit ki aku ki wanita mandiri. Mandiri. Iso bekerja sendiri tanpa laki-laki. Nah. Piye, Jangan piye? salah. Jangan salah. Di balik suksesnya seorang istri, ada doa yang luar biasa dari suami. Iya, oh diwalik. Kudune iki sing ngomong aku. Di balik suksesnya seorang suami, ada doa istri yang Ini kan menyertai. istriku istri karir. Lho, nek kurang ngalah karo tabang, yo monggo Bener. karirmu melejit. Oh, oh, bener. Sing ngono kuwi. Lho, aku nek gelem mae kok kowe tak ning sosmed. Jangan percaya. Jangan percaya. Hancur lho. Oh, ngono. Lah kok jenengan melu guyu? Kono ki go rela elu kok mau melu kono bareng aku bener melu kene. Podang Kuning nggih.
sekedap Ngaten. niki dipisung-sungke nggo kanca-kanca Karang Taruna. Karang Taruna. Karang Taruna itu tidak bisa berjalan tanpa adanya dukungan dan doa momongan dari para sesepuh kasepuhan. Lah mula lagune supaya jumbuh lan iki lagu tema-tema apa itu Iya. Kaneman. Oh, Lagune tema saiki karena iki juga diiringi keyboard. Oh, nganggo keyboard. Lagune Sumandring. Nah, dadi ben Karang Taruna karo kasepuhan kuwi tansah sumandring. Oh, Aku ora iso aku wis. Lah aku Iso karo maca ora apa? weh ngerti kuwi gur nangka lirise. Kae dong manding. Iki sumanding lagu. Lagu. Tak kira Sumpah ing ati sayang. Kene dong, kene dong. Tenang, tenang, tak bukake. Iya. nggih. Bukake. Koyo duet karo dibantu karo Mas Dala. Iya. Iki lagu viral, Pak. Lah niki iki viral ki ngapalke gur siji kok. Napa? Kudune sing tak apalke ki lagune. Lah kok malah ngapalke sekeding sekeding. Lah aku ya viral kok. Pak Dungking, dung Pak Dungking. Sekeding sekeding. Pleding, pleding. Aku ramuni lho. Lah aku ra iso kok seketik pleding, pleding. Sumandring lagune barang. Berarti saderengipun podang kuning menika nggih Sumanding. Sumandring iki ka, nggih. Mangga. Sumanding kagem kanca-kanca Karang Taruna. Karang Taruna ya. Sik ngetipung Mas sinten asmane? Kat. Iya. Mas Dalang kat. Dawo. Wah, Iki kat. kok kelet. Kat ngoten jenengan kat. Kat. Wow. Syuting kan nek urung dikati sing ngene terus. Kesempatan. Nggih. Tukang Menika syuting katur lali. Karang Taruna. Nggih, supados dongane tansah sumandring Amin. antawisipun kaneman kasepuhan. Amin. Nggih. Karang yo Karang Taruna iki kerjasamane utawa ora disungguh karo para-para pinisepuh. Luar biasa. Pak Duko, Pak RT, Pak RW, Pak Lempe-lempe. LPMP kok lempe-lempe. Heeh, Pak LPMP. Ora dong ki ora sasuk senengane. LPMP kok lempe-lempe. Kuwi kula entuk WA saking Pak Purwanto. Pak Pur. Sing wingi nyurung Mbah Baut. Kayak kowe dendam kok karo aku. Ngopo? Lah lek dungke iki tenanan kok untung aku siap aku. Akan dendam marun jenengan kok apa? Apa kok ngongko patiku ora gelem aku. Iki Ati jane- dungke aku ngene aku terus. Oke. Untung aku jane wingi do WA niki Mas Roni Mas Indra niku do WA. Pripun? Niki kan wis ngerti kene ngangkong sikile toplak-toplak kok isik tak teruske. Lah kan aku urung nganu Mas, urung marem nek urung dicondrok midak endok ngoten niku lho dadi isik tak teruske. Iya. Aku mandek kan ra midak Yo endok. bener. Lah iya nih yo mantenan pisan kae wae. Terus-terusno yo sanglir aku. Ndok iki maksude 3 nenek kene ora ndok. Lah gandeng ora enek ning kono. Ayo ngendi sing enek ya Mbak Niken ya. Oh. Oh iya, Dik. Apaan? Midak sikil wae aja midak ndok. Terus pundi Mas Dalang? Dispun selang-seling. Kalau mau dhisik dhewe tembange sampun diiringi gamelan. Nggih. Lajeng sakmenika sampun dipun iringi keyboard. Keyboard. Gamelan meleh, Oh, nggih. mangke keyboard meleh, gamelan meleh, keyboard meleh, gamelan meleh, keyboard meleh jeblok. Nah, ya. Makane nek pun nganu mriki bos saya gak awet rasa diringi. Lah terus Nggih gamelan. Kale podang kuning dipun aturaken oh nggih. kalian Mbak Ainun. Ya. Oh, kalian Mbak Ainun. Nun. Ayo Mbak Ainun. Mbak Ainun. Dek. Mondok terus. Kok nganggo dek parah. Biasa. weh. Mbak Ya, Mbak Ainun. Ainun. Kita tak tulungin, Nduk. Mbak Ainun panjenengane Mbak. Ki jenenge kepanjangane apa? Ainun Elizabeth Suginem. Nah. Oh. Ainun Elizabeth Suginem. Nah. Oh, apik malah. Nek Elizabeth niku sae, Mbah. Nah. Nek tek nggo Suginem ku lho. Wae ya ora apa. Tur anakku nek ning nggonku niku Suginem ki wong kurang kok. Lah gek Masa aku dipadake wong kurang? Oh, dadi nek nggonamu ki suginem ki wong kurang. Heeh. Men digenepi wakamu. Senengane kok kon go genep-genep. Wae ya ora apa-apa lombangane. Dadine timun mungkuk jaga imbuh. Heeh. Brambang gosong ngono. Oh, ya aja nesu to. Senengane. Aja nyepelke brambang. Kene iki panene brambang luar biasa lho. Tepuk tangan, Bu. Ah, Pun luar panen biasa. brambang derek. Lah kok ora ngenehi. Apaku ngoten Bu. Dermis. Oh. Sini-sini. Oh, oh. Ora entuk. Ora entuk ngono kowe. Lah, engko Napa mboten enten turane to, Bu?
Pritilan nggih gelem. Sugeng dalu Mbak Ainun. Selamat malam. Selamat malam. Nggih. Nang sapa kowe muni selamat malam iki? Mas Yusuf, Sudelimbo. Sehat to Nun? Hah? Sehat to? Kurang. Kurang sehat. Kurang. Halo, Nggih. yuk. Se- Harigato. Yo gatul. Could I invite you to sing a song named Yes. Club? Ki golek ilik wario. Cahe golek ilik wario. Wario nang di mana? Excuse me, Waris. can you speak Indonesian? I can speak English. Oh, English. What do you want? I'm sorry. What is your name? My name is Jeff Su. Japsu. Yes. Japsu come from? China. Come from Jinggo ya. Come from. Kayak kamplong. Ngerti kok come from? Come from? China. Come from China. Cina. Ya. Come from China. What do you want? Sing. Do you want to sing? Sing a Duh, song. segawon. Oh, sing a song. Yeah, sing a song. Oh, sing a song. Song banyu. Song banyu, song kire, song kritis. Dia mau request lagu sebentar, Mbak. Iya. Tapping Blue. Oh, Saping Glunung. Yes. Luar biasa, tepuk tangan. Dari Cina tapi ini nguri-nguri budaya Iya, Jawa iya, loh. iya. Ternyata suka lagunya. Yes. Your money for me. Yes. Yes, Thank you very much. No, yes. Yes, no. This is about baut. Baut. My name is Niken Sarintem. Niken Salindu. Yeah. Yes, of course. Gaut. Jeff. Jeff come from China. Iya. Thank you for your attention. Iya. Nice to meet you. Yes, padha-padha le ya. Nice to meet you all. Ya, matur Yes, nuwun, thank you. Ya. Enjoy your great night here. Yeah. Ya. Mas thank Mas you. sapa asmane Mas Jaf saka Cina. Jeff come from China. Ya, Yeah. kolaborasi Jaf Jepang dari Cina. Iya. Thank you, tepuk tangan. Namanya Mas Jeff dari Cina. Dari Cina. Dia Nuwun ya, Le. Apa dong rene? This is about. This is about. Caping gunung in English is a head mountain. Oh. Ya. Head yes. topi, Head mountain topi. gunung, Oh, caping gunung. Ya. Caping gunung. Ya. Yes. Di zaman berjuang, jur kelingan anak lanang. Ugi. Son. Yeah. Children. Nah, podang kuning dulu. Ya, Oke, podang- Wong monggo. mau sawerane wis diaturke Iya. kok. Ya, thank you. Niki nganu Purwawasi Saking- Sopak Dalang saking Nggih. Jeff Saking Cina. Jeff. Cina. Nggih. Saking Jeff Cina. Jeff Cina. Yes. Thank you, terima kasih ya Jeff. Oh ya, muga-muga lancar le rezekimu le, matur nuwun tenan aku. Bapak yo Matur nuwun retas tenan aku. basane jenengan kok yo dong. Kowe suwe yo ngerti neh, nek jujur aku malahan. Nah, le matur nuwun ya le, pokoke muga-muga rezekine tambah akeh ya. Pinter, apa sukses ya le ya. Saya jeblok bocah. Nyonggo nambahke suku kok ya. Heeh. What? Wah, lho priku lho pun ngomong ke Please. separuh-separuh. Kuwi Nun, PN Nun. Iki lho aku. Heeh, PN gek tak jaluk ngehno Mbak Niken. Nah. Yo, tak kira nek 12 gua aku. Matur nuwun ya nak, lah mbok yo ket mau. Mbok yo aja ngisini-sini. Ayo padha. Dibawane sik Nojon. Najwa. Nadyan wujud mung peksi. Iya, Mbah. Piye, Mbah? Apik to, Mbah? Gawanku iki. Mbok pisan. Digawa. Heeh. Piye lek gawa? Iki gawane jenengan. Heeh. Mbok pisan tak melu gawa neh. Nek gawange mangsaku nek ngene wong ewu kayak digendong gue tenggok. Nek gawan. Biasane lho. Aku gendong kowe tenan jedol. Iya. Lho, Gawan ki tegese kowe iki ngetutke aku ngono lho. Oh,
Wis ngejak aku ngono lho. Ora jane tekan ngomah yo ora tak turno. Dek kaya tanggoku to iki. Basane saka kidul ngono. Nggih. Lah ya takonono omahe ngendi? Kula tepuk. Gusti Allah. Gusti Allah. Lah keterangane iki kur tanggoku. Lho Tah, kepese kabarmu. Lah tek mau ora bareng, Mbah. Lah aku ki ora ngerti-ngerti ora gerumblunceng kowe aku mau. Lah mau tak ampiri tak beluki nek cara. Aku ki nepang mau kiki, ning kandang aku mau. Oh, lah mrewangse to jenengan. iso senengane ra ngono kuwe. Lu brodol keke. Kaku ki yo saka kidul kono. Pundi nek, Mbah? Bajong alah mau jangan bajong sak ojote. Lah nek aku anu kae lho, nyambel beser. Kurang besere to jenengan? Ora nek beser nek enenge potrol keke. Ya Allah, geni apa? Beser ke saka ngendi keke? Nyono arep tebajem arep tegondhong nyono. Lah tek mlunur ngoten. Lah nek sirah ngendi ana segi 4 iku ya kepiye lho. Kene buka sirah kok mundur ndak ngendi ana sirah kok segi 4. Nesu. Moh maem. Saking mantepku aku. Nesu, moh maem. Mau maem urene sita maem kok ya. Lah lazak kene iki padang jinggrang. Lah mantul jebul. Lah Tak kira leteng mau piye aku ki. Nek minas-minas ngoten Lah, dah. Tak benekne wis ki. jan neng tenan kok Mbak nih kan. Pripun? Saploke Ainun melu aku ki terus aku ki omongan saben dina iki kesetrum logate dekne. Lah ya jatuh niku. Jatuh ya apa? Jatuh. Jatuh ki yo nyetrum iku Oh, mau. nyetrum. Bosane riko jatuh. Jatuh, dadi nek ajeng golek iwan kok cukup jatuh. Aku arep jatuh ning kali. Kes nyetrum kayak iki nyetrum beda. Oh berarti Nun, kowe lahir ki mergo Pak Gareng jatuh makmu ngono ya kaya. Ya beda meneh nek iku. Beda, oh beda. Nyetrume nyetrum ora jatuh. Lah nyetrume nyetrum piye? Ya, nyetrume nggih tegangan Yang- dua-duaan to. Ya pertanyaane ya guyok e wong Ainun urungane Anu, kok mau tekon Mbah Baut. Ah, Lah iya. arep jelaske lah isih padha-padha sekolah kok Niku tek dadi enten kula niku Pak Gareng kalih Mamak nyetrume pripun? Lah aku ya ora ngerti wong ora ngewangi aku ki. Lah malah kon tekon aku bocah iki kepiye lah ngerti wong ngewangi aku dek mono. Lah tak kira jenengan sing nyuting. Wah, dalah. Nyoteng barang ki lho ya Nun mah. Lah teneh rampung adekan aku nang Mutahanjam. Ngapa Mbah neng multa? Ayo. Ayo terus ke Mbak Ainun. Golek kekuatan. Nun sami Nun. Ainun. Ainun. Kok sami Nun mau wis diganti Mas Yusuf sapa? Saginem. Panggilannya Sapa Andi. meneh? Sami Nun. Ayo terus ke pedang kuningnya nak. Najan wujud. Kowe mau ora wis to Nun kan? Oh, Ya. mak pelenggong ae. Oh peniti. Jingkat aku. Lah kepiye peniti le nyubrito gejeron kok. Bahasane Ainun ki jingkat. Jing. Jingkat dan cokot jingklong. Men. Ora ben ngono ora men, ngono men malah. Men lho kowe ora nyambut gawe kowe kok. Ngene kok yo. Men yo laren sik. Prei. Come from Cina? Yes. Yes Mbah. Kira iki yo saka Cina. Ngeteri mek le mineral ki come from Cina? Yes. Yes, kaces. Lah nek karang taruna kene. Ayo terus Nana. Wasu mau wis. Nah, alus manis. Ya. Halus manis turmrat hati. Oh nyatane suaramu ya isih apik. Ngopo mau ora arep melu barang iki ngopo? Lah kan wis mbok japani paling. Waduh. Japani. Wis kita wis dine lemar iki mau. Lemar niku napa? Enggak kene nambani ora kok di lemari.
Nyenengno ki. Aja ganggu, Pak. Nyenengnone nek jenengan wau joget ngeten lho. Coba ta, coba ta. Coba. Sekeding. Ora nek wong loro nek karepe nek. Sekeding. Padungking. Ketoke sebaraan kok iku. Mboten loro ki Mbak Niken. Kula wau namati saking anu niki. Aku bisi-bisi ro Mbak Niken. Ya piye kepeno? Gedhe Mbak Baut kok kaya set ya. Niku sumpah. Kaya Lagi iki Pak kowe ora kajen diloke set. Ya Allah. Astu. Mbah Baut kaya set. Heeh. Ora apa-apa wong gur kaya kok. Lah kecuali nek Mbah Baut set aku nesu. Gur kaya kok. Lah kan sete iki. Nek nggo kartun kae larpa. Ning paling ora yo tedeng aling-aling nek wong Jawa ki aja set. Lah man ulan-ulan opo-opo. Lah ulan-ulan malah digoreng ning kono kuwi. Ya bener set kuwi nek kula aja cedak ben kowe nganti kesetan. Ya bener kan iki saiki wis dadi putrul. Kayak mau ki isih uret. Oh, yo set. Aja set to no. Bengi iki ora kalah banget aku ki. Lho dadi mumbul. Niku putule. Iki dadi mumbul. Ketoke Karang Taruna kene iki ora nggo acting kok iki menyala. Acting. Wah, kok plankton ya, Mbah nek ngono. Rapopo nek Pak delokke set rapopo. Rapopo. Set ki utawa nek wong Jawa tembunge uget-uget. Singkat betatung. Malah hewan sing ora iso mati lho. Lah ya ora wis tugel ke jeneng ya uget-uget. Arek wis dipateni uget-uget. Nah ya wis ben apa-apa. Tur aku nek kajet ki ora mangan kok mending ora kajen ben. Nggih terusno. Ora kajen anggere sugih aku. Timbang kajen larat. Arep butuh set no. Wis nun terusno nun kuwi kok ndak. Oh, Mas. Wasawingkan kelana. Karena nyanti kayak Oscar Osis kayak. Padha set Mas. Waduh set sembrono. Arep becike rasa. Golek. Ampun nesu nggih, Mbak. Aku kira tau nesu no. Neng, Tekono wong omah. Omah mah ora kurung tau aku nesu. Heeh to. Urung tau. Masa? Ya kur kadang kala ngamuk. Kuwi parah banget. Ora aku nesu gur ngamuk aku. Bangen nesu Golek isi. Sepiro Mas? Golek isi. Podang juga. Podang jenar oper hiba bunga. Siap-siap ini dine operan. Tiku Enggak Mbak Niken digangke. nyandek bisa Tendanganmu elek kok. Bukan, mergo kipere apik. ora mergo kipere gawange Oh iya. tombo nggih katut Pak Tarno juga Pak Sujoko ingkang ngersakaken. Ki ya kelangenane Pak Tarno Tania Jaya Jakarta sana. Oh Jakarta. Podang Kuning ini. Jakarta? Iya. Iya, mirsani juga di live streaming Jakarta. semuanya. Dari Jakarta. Jakarta. Semua dah. Di Ciludek. Ciledug, Ciludek. di Lebak Penyu. Ya, Lebak Bulus. Ora Podo. keluarga goblok kabeh. Mula Serawung. Iya, Kuwi lho ya aku dadi rusake mergo salah serawung. Ayo rada maju kene no. Sing streaming men domi. Maju nun, main ketok. Heeh. Mbak Ainun asli Gunung Kidul, monggo Asli. pujang kene. Asli Gunung Kidul enek kapur-kapure. Ayo, Mbak. Endi? Buruk. Dadak digoleki. Lho. Iya. Wah. Angger lali terus nemeti aku terus kelingan. Ya ngono kuwi, Mbak. Oh. Esok
Sawane ngomah wis ora krasa luyuran hang golek sing tak sayang mopet mikir aku ora krasa esuk ati wengi yen ngeliat tak sawang meja ning jangan tak rindik sapa Yo
desa mawa cara negara mawa tata logate dhewe-dhewe aja dihilangke Lah tetep iya. diuri-uri kuwi dijunjung tinggi Oh, iki warisan. Delalae nggih mboten keri. Lah iya neh. Pas. sentak-sentakan nggih tasih wonten tadi yang dari Mas Jeff yang dari Yes. China Of course, Head Mountain. yes Caping Gunung. Caping Gunung Ini juga ada dari yes dari Mas Dar, Mas Sudarto dari Semarang. Ingkang sakmenika pidalem wonten ing Surabaya. Surabaya yes Ngaturaken sugeng dalu, salam kagem sedaya penggemar Yusuf Ansor dimanapun berada. Nyuwun lagune Denok ingkang nembang Mbak Niken sampun transfer 150. Alhamdulillah Wonten ing rekeningipun Pak Karyanto. Alhamdulillah Derek bingah mireng pawarto sae. Alhamdulillah. genduk deno Kae santri pekok. duh denok gandul Orang gandul dinoke isih ning nggon Lah sing bubuhan. piye? Sayang. Oh Nah, sing tenang iya. sing tenang Iya. Iya. Usak. Heeh, men disalirane karo penjane Mbak Niken. Mbak Niken ya Ya. ayo nak Sik, sepote di pengendange Laras Manunggal. Ben dikendangi ben di sepote lasem. Heeh. Yo. Ayo. yuk semangat wow anak lanang Adine Mas Roni. oh anak lanang siapa namanya le Bit Siapa le? Pitan Oh, biyen. Bijen. beton itu loh. Beton Wek jenenge tenan ki biyen. Oh, Ning nek nyeluwi biyen. do beton. lah betone semono ki nongkon iso Ora ngerti wong ngerti nemu beton semono kuwi kok. ya le Malah kuat le beton. Nah, di lasem. Ayo, nggo nyepoti Mbak Niken ya, Mbak. wah tepuk tangan Mantep keplakane. malah pintere anak lanang Keplakane antep. Antene le. Wah, ngati-atine ngomong adimu. lah ngopo Keplane lho. kelas berapa nang kelas berapa kelas 2 Dua 2 SMP. SMP. SMA Oh, SMA. Lah iya. Jos tenanan Cah semono. dibenake Cah semono masa kelas 2 SD. 2 SMA Keplane apa tenan lho. pinter lho wingi jenengan ora iso ngeplak ya ora iso ngendhek ora iso nyuwuk Aku ngendang yo pinter kok. Dek sapa namanya? bit Bian. Bian. Udah sunat. Wah, ya wes kok yo. Wah, kowe iki yo aneh Ya aneh kok. Lah cilik lho, secilik lah ana lho. wong wis SMA kan udah sunat kena umpama SMA urung sunat lihat kena nganggo senso. lah mbok sisa nang kono iki Nah, sudah disenso ku senengane kok yo aneh-aneh ngono lho pas le tiba wong sunat kok Nesu. Ora maem. Nesu mah maem. Dina tadi sudah pakai gamelan. And Oh, iya. Baik. sekarang pakai pakai keyboard Yes. the player Yes. player Kok Mas Budi CS. oke Mas Bud Masih bersama New sampe tanggane. Samaras.
Oke. Lagune Denok. Denok. Acara ini juga disponsori oleh kakak tua Mbak ya. Acara disponsori oleh 76. Ah, 76. Tadi ada Mas Daniel di mana Mas Daniel? Iya. Mas Bos, Mas Daniel di sebelah sana. Mas Daniel. Ya. Wah, Oh, baru ngopi. Baru ngopi. Siap. Ya, lanjut. tadi ada caping gunung. Ya. Mas. Sing digowo aja iki. Iki wae Mas gowen rono bablas. Nggo Durpres Mas iki Mas. Nggih. Heeh. Durpres satu ekor Nggo kambing. spare. Caping gunung. Caping gunung. Ada Mbak Via. Mbak Via. Ayo Mbak Via ngadeg kok mbangane ngambon-amboni kancamu ya. Iya. Mbak Via Patuk. Mbangane boros parfum ya. Iya. Wah iya. Jan. Let tebar. Wah. Ya, ngono ki gampang ilang. Aku iki nganggo solar. Awes. Kan ora asat-asat nek solar iki. Kok nggo solar. Anti rayap. Rayap. Anti karat. Anti karat ora pan Tidak cemek, tidak lengket. Anti bocor. Anti bocor. Marsal. Marsal. Oh, Spote, Bro. Oke, Bro. Ayo, Bro. Njaluk support, Bro. Iya. Ya, Mas Maja. Oh, ha, oh, Apa iki? Piye iki? Sik, ana pawang jadil kok wedi karo sing dadi iki ngendi enek. Iki rak pawang jadil iki iki. Lah iya. Heeh. Dapukane iki piye? Lah ning medeni jadalane. Iki pawang ulo tuh pawang ulo to. Pawang ulo ning kecandhek dhewe. Pawang lumba-lumba. Nek ganteng. Aku kon mawangi demit lho bablas aku. Wingi entuk tanggapan ora tangkati kok. Mergane Wis ora entuk demit. Ora selo bengi iki rame tenan masalah. Itu ora manjen. Mbak Pia. Dadah. Ngaturke lelagon. Iya. Lama tak berjumpa. Iya, Bro. Dirangkul. Wes. Anu selet ngono nok selet. Iki penyanyi apa kuli gendro? Mendinge jomblek. Aku ki golek sinden sing roso ngene iki. Oh iya. Dadi ki umpama apa arep layon bandangan saka kene terus esuk bengi nyang ndi ngono ki umpama tenaga niki ora anu ki kurang. Dheke sing usung-usung. Jenenge golek iku lho. Iya. Multi talent. Multi talent. Multifungsi. Multi talent. Luar biasa, Dik. Dek Via. Iya. Sehat selalu ya, Dik. Nggih. Seminggu Mami. ini. Iya, sehat. Mami. Alhamdulillah. Mami. Mami nyelok aku. Soalnya arep mam segon tek gur mami. Mami. Ngaturke caping gunung yang di request dari Mas Jeff, come from China. Yes. Oh yes, I'm come from Patuk. Yes, come from Java. Ranci iki komplit kamplong barang-barang kamplong Cina, kamplong Paku. Come from me dari lho, Pak, dari. You come from Come from Jinggon ono iki.
Kudu come from nek iki Sakarepmu kono. Sisik kalau terima Oke. kasih itu bahasa Cinanya sisik. Caping gunung terus engko ngaturke door prize utama Oke. penghujung limbukan. Aku. Wah, door prize kowe cenan, heeh. Oh, rek tak kira ki nek aku sing mengumumkan ngono lho. Nah, iki wis tak gawa iki undiane urung tak delok nomere piro. Hadiahnya apa? Nggih. Iki. Iki ketinggalan iki. Engko nyocoke nomor sing nomere cocok bawa pulang Mbah Baut ya. Alhamdulillah lho. Niki mboten Nuntun enten Mbak tujuane lho, Baut. Pak, Bu niki. Jangan salah, denan nuntut Mbah Baut. Durate entuk era musiji, Mbak. Napa? Lah sak kandang. Odek iki juragan wedhus Nggih iki. lho, juragan wedhus Oh, Pak Bu monggo. Mbah Baut entuk wedhus oke Nggih. banget sampean mengke. Ya, monggo. Saben bengi. Bawani to niki? Iya. Dari China. China. China nggih. Heeh. Saben bengi. Jenggleng Mbah Baut. Siap. Nyawa. Ketok gendang-gendang dulu nak gendang nganggo kosek. Wah, nek gur pisan aku urung mengapresiasi. Oh ya. Nyolote nek gur pisan urung tak apresiasi. Lah pripun? Yo ping akeh ngaten. Oh, Nggih. berarti Ah, jler. sing enerjik. Wah. Jan wis. Aja jempale to, Mbah. Aku arep salto ngono. Kaya Chris John. Yen memecah mangkara Goyang semut. Goyang semut, Mbah. Ngene lho. Rumah kok senggutru. Gur pisan isian. Ah. Oh, istimewa. Wis iso ping 3 istimewa iki Apes. malah. istimewa e. Prestasi. Aman to, Pak? Aman? Aman. Kok sempoyong? Semangat to, Pak? Proses. Saka Cina lho, Pak. Cina orang. Nuwun le tenan matur nuwun rezekine berkah barokah. Bahasa Amin. Mandarinnya bahasa Sisik, makasih. Sisik. Ilangno sisike le. Wong kok enek-enek wae ukarane ya. Ya mula bener Ainun ki ukarane ya enek-enek wae karang cerake Mbah Baut tanggane Mbah Baut kok ya. Lah nggih, basa gitu. Gantenge koyo ngene kok set yo. Yo sayang, tenang wae. Lah paling ora. Ini 50. Lah wis ngalem, Ji. 50. Woi. Wah. kaya Sembodo tenan iki. tenan. Ya Allah. Sembodo tenan iki. Mbah Baut jan wis bagus. Nggih, ya Allah. Terus gripe anak. Alhamdulillah ya Allah ya Allah ya Allah. Mosok gur ngalem. Gusti Allah. Gur ngalem Gusti kok Allah. Seket. Alhamdulillah, alhamdulillah. Susuk piye maksude? Ndiono nyawer kok susu. Lah nyok ngopai kok susuk ya. Ngomong aku kene tak Aku jolane. nyicil 2000 sek. Duh, lah kek lunas arek taun piro nek 2000 ki? Lah ya 50 kok. Oh, sesuai. Alhamdulillah ya Allah, tukon bobot, tukon pilis, laris. Ngono aja ngono no. Lah, Tukon bobok, tukon blek laris. Aja. Gon aja. Lah ngopo? Wah, payu pisan iki dadi masalah. Ora. Nyana. Ya, ki nggone Mbak Via kene. Heeh. Dia aku dadek sapa njiko. ayo nek dicikok meneh, tiban gede lho ya. Deal. Lah kur cilik kok gedhe kene.
Nganggo kosek, Mas. Mosok pisan. Jeduk tak dung pak dung king dung pak bung bing dung Saedian. MBG Mas Baut Jantan. buah apa yang paling manis Baut. makin gatel aja my little balu empret Bulu brek bulu macet. Bulu kata. Nah. Lah kur semene iki ya bolu emprit. iya terus nana macetan urung ya Gunung. Urung. Bapak sing polah nganti Bapak seneng ketemu iki ya. Seneng aku berarti ding tak. ya tek nek ngerti bojone lagi ora iso polah ngono Lho kapan meneh nek kesempatan. Aku ora reaksi blas e gur ngene wae. Kenapa? Ya dasare ketemu bapi kaya ngene. bapak ya Apik wis uglik-uglik kok kitiran gareng nggonmu wong. kon sumur bur ugli iki dhewe potol Kitira Pak Cita. Pak Cita Madhep rono. Hei. Apa ini? Ayo. Apa? Sopo Pegang temu? 100. Oh. Iya ngalah nyekel 100. Gek ngrasakno lho prarong yuta ki. Lah gek nyekel lah. Apa-apa ki ana hitungane. Itu membentengi. Ana tetembungan jerbasku si mawa beya. Bapakku. Bapakmu. Jerbasuki Mas Dalan. Oh. Jerbasuki mawa mromong. Mawa beya. Mawa beya. Jerbasku si mawa beya. Aku mau jane ora nyekel kok, ora sadar aku. Denda. Ayo. Duit meneh. Iya. Bodar, Bu. Mulane ora cakcek-cakcek Oh. karo wong liya. Mau hati-hati. Kowe iki beda-beda lho. Ah. Aku kur nyekel kene iki. Wah, lha kuwi saya larang. 500. Ngono ku. Iya. Ah, sisan lek aku gendho ah. Sisane gedendho. Sisan entek ayo ben ora apa-apa sisan. Nek ngono mulih ra nggo BPKB we, Mbak. Ora masalah wis. Tak mlaku aku entek ning kene ora masalah. Ada ana kur nyengkol kaya ngono kok 500. Jenengan ket mau anu kuwi, apa nyerak-nyerak kuwi? Kuwi gawane sing demung kuwi lho. Heeh. Modiar lho. Ora. Tanggung jawab karo kuwi lho. Ora. Ki bojone wong ora sembetengan. Ora. Sebulane iki dimarahi lomu. Mas apa iki asmane? Oscar. Mas Oscar Mas Asis. Luki. Sembrono Mas Luki. Wis ditoke polahe kae ben ngono. Kek ayo do menyusun rencana. Apik. Sekongkol ya, kali kok. Dadi. Menyusun rencana ya. Kira-kira Anggep wae. Oh, iki tutuk ayo. Ngake maju karo yo. Nah, wis ayo. Oke.
Ora wani ora. Anu lakonmu arep tak buka dhewe apa tak bukake? Ayo. 500 apa tutuk? Tukun le. Wah, kejem iki. 500 apa tutuk? Amit. Nah, kene iki le pas. Dadi Ayo pilih bayar apa tutuk? 500 apa tutuk? 50 nyontekno Mas. gerok. Mupus. Nyok, rogotono 50 ora di modal aku nyok. Mupus. Ora gelem. Kono sing pegang kok mulu sing tak duduke Dadi bane kuwi batu nyoh, gonku kari iki nyoh. Mupus terusan. Gonku gariki. Tentean to. Pantesan letterane jebule iki pareman. Preman kok Preman. Lan di backing to kowe kutrane. Ya Kengane pusat. Pamula kendel. oh, yo ning ati-ati. Mana sudan. Sing bener to. Tak bawa to. Aku ki ambekan kok. Yo aja demek. Lho kapan opo ning omah desa aku kok ambekan ora iso. Wis ayo no. Panas. Pindah sikilku. Yo ning atas. Lho, getul. Pekarake, Mbak. Pekarake. Ngerti yo tak tungkak ndok tak pidat to. Mbah. Lara sak raya aku geguyun jenengan. Astagfirullahaladzim. Udah kene yo. Ya. Dan panas sudah. Dan panas. Ngaleng Mas. Gedek. Capek kuno. Oh, sik pecano sing alim. Ibu kepiye, Ibu? Piyai iki nek pemine marem guyu ayo piye to. Dadi kuliner to. Nek ketok malah lori gitu teh. Ojo to. Allah wae lu ora apa-apa. Arep pesan Allah ora masalah. Ora masalah. Ning kok bareng jenengan mungkur kene. Mbah, tak sawer lah, Mbah. Matur nuwun aku tok gawe guyu. Arep disawer dhewe digawe guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kena nggo bayar denda mau kan lho, Mbak. Ada aku sing neh hitungan dorong wis jedak. Malah bahas jedak. Nah, Mbah. Iki yo. Wah, ning gosip Pak wingi tok Ya, weh. Aji kuwi selawe gelo kuwi. Iya, Dok. Delok. Ojo ki kok sik aku ki tak ndelok lho. ngene lho. Anu wae. Matur nuwun nggih, Mas. Kuwi iki selawe gelo kuwi iso nggo tuku apa-apa dek taun 98 ning kae. Apa le urip dek tahun rono be? Ya ora no Ora iso dibaleni. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih, Mbah. Alhamdulillah duit sebelum Masehi. Suwe banget. Kok laku blonjo karo ngipi. panas udan panas aleng-aleng. Kejabeng gunung. Oe oe. Iyo iyo. Ya, nat. Nadian Ora sah. adon Deng. sarta Suara sole. beli ulan setiane kelakon ditutup Mbak ya Minumane banyu. ayo Mas woi
Deng tumpah. Liki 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 liki. Desa. Gelombang tanda tumpah. Dadi Liki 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 liki. raja. Gelombang tanda. Nuwun para miyarsa. Dene ora ilang. Gone padha. Sakil mentakel ngempot sikil. Buta sakil mentakel ngempot sikil. Enggak pasile capek ngono. Jani ramane apik tenan. Jos kompak. Heeh. Sip. Iki jogete sing sigrak, sing bianter kaya kaya pas mau ke, pas jenggleng ke. Jogete. Mbak Bawa to? Ya karo jenengan. Aku bareng. Heeh, Berarti karo Mbak cepet. Niken. Iya, Berarti cepet. karo Mbak Niken Cepet. barang. Joget brutal. Jobrut, joget brutal. Heeh. Wis kepikiran Mbah gerakane. Wis Nek mosing kira-kira- ora apa-apa. Nek kira-kira ora iso pola awake, sing penting dhuwur ngene. Syukur. Ah, headbang, headbang. Iya. Wis. Wus. Ngopo-ngopo nganggo apa nganggo? Wong kok propertine enek wae ya, Mbak ya. Wah, nek gumun. Waduh. Profesional tenan. Apik. Weh. Ganti sing luwih dawa. Lah kok Wah. kan gawa sepet to, Pak? Oh, rambut. Iya, iya. Rada tingklo, rada tingklo. Anjay. Oke, siap ke ya? Oke ya. Sing Anjay. sepet ya. Kakak sleng. Anjay. Mikir, mikir. Disilake rambutnya silake. Bujang ganong. Bujang ganong lapuk. Ini. Ya. Yuk. Banter ke syukur bisa ya. Bareng-bareng. Yuk kita. 1, 2, 3. Syukur bisa nyaman. Gunung desa. Lati raja. Dene ora ilang. Gorene. Tanyi lah aku. Ah, gorene. Ah, ketok ya. Ajeng pripun? Nyoba. Ampun aku kebak gurem niku. Wah wis tak kom densis kok. Oh lho. Densis. Lah ya sedina ki jenengan ki ngene ki jebulane ngekom kuwi karo Lah ngekom densis. Nek gureme iki ora. Lah, Serintil wedhus tok. Apa ajeng ngagem lho jenengan ki. Weh. sesuk meneh ki rambutnya aja digawa nimpal to, Mbah. Yo, Langsung. yo, dan zaman berjuang yo, jogeling yo. Mas. Yo Mas Lawe yo Mas yo. Murah ke lho, wong murah. Gusti. Ana tukun kok
Iki ki Apa to iki ubur-ubur apa iki sane? Iki mau teko kewengen lek ulin mau ki. online kok ulin. Oh dibalekke wong senengane pun iki properti. Nggih. Monggo aja ngatur. Butarne kok tak tawane iki lho.